piye lho? Oh, rentok dalaman. Sampeyan iki ora ngerti artine corona. Lah apa artine? Komunitas rondo mempesona kok ya. Lah aku kudu rondo lho. Heh? Kudu rondo. Sampeyan urung rondo? Kok urung rondo? Ya ajeng. Arep meniku. Ampun. Soale rencana ajeng mateni bojone dhewe niku. Ngoten to. Lah nggih to, percaya ora tahu isi kok ya. Padake. Ora jenengan rong kenal aku kok nek tahu isi maksudnya piye? Modar ora. Ya. Mas Gareng, nggih. Awong kula niki sing bendina ngekeki rejeki niku nek ngenyek wae dipendel kok. Lah nggih niku wae. Niki bojone ning omah niku daginge mung kare nggoni latok. Astaga. Kaya mbot ora ngono. Ora nek urung kenalan nek ya kenalan sik urung-urung kok wis ngonekke tahu isi wae isi mercon lho. Pengen tak jebluki apa piye? Lah aku mau apa muni ngono? Lah, Umum piye? tahu. Tahu apa? Tahu isi. Lah ya bener to. Kok dadak nganggo mercon? Lah ya tahu lek diisi mercon lek mangane gak hati-hati kan ya kebledosan. Oh, nggih. Iki Mbak Elisa Orkaros Alaso iki saka asline ya bapak ibune iki blesteran. Oh, ngono to. Mula bocahe ya apa jenenge iki raine ora rai Jawa. Iya. Rai kethek. Ora kethek ora. Nggih. Jumeneng Mbak Elisa men suwe prisa, Mbak Elisa. Ya. Wah, niki jumeneng nggih. Wah, seneng sangat saged sowan mriki Pak Bu sedaya mawon. Lho. Nggih, Kang derek tepang kalih kula, nami kula Elisa Orkaros Alaso. Derek pitepangan nggih. Mugi-mugi sedaya wonten mriki desa Sukamaju sehat sedaya. Amin. Rezekinipun lancar sedaya. Iya, piye seneng to aku iso tekan kene. Nggih remen sanget niki wau lewat sawit. Hutan sawit. Hutan sawit nggih sami ten Sulawesi nggih ngaten niku niki kados kaya wong Bali ning kene. Sok meneh sing sopan ya. Niki pun sopan. Sesuk meneh nek liwat hutan sawit ki sopan. Sawit kok mandeg mung arep nguyuh nang hutan sawit. Lah ya soalé ki digrojol-gronjol ngene to padalane. Terus ya saya gebelet pipis lho. Apik meneh sinden loro iki, Pak. Piye? Lah ya langsung ngene iki lho tangane disilangke ngene iki ning buri. Mergane ya kentrok-kentrok. Ya tapi seneng mergane ya kabeh ning kene ternyata kathah nggih masyarakatipun guyub rukun saling membantu. Buktine nggih niki sae sanget kantoripun. Nggih kula pun jajal, kula nggih pun nguyuh ten riku. Mau ngamui lho. Apa piyai awak dhewe ditekake saka yoja kuwi supaya nganggo tutur kata sing halus kok nguyuh. Kan kuwi ben kaya omahe dhewe. Dadi sesuk sapa redi so bali reneneh nggih. Tentuman nggih. Matur sembah nuwun. Ya iki kok akeh nawala-nawala sing diaturke karo awake dhewe sa. Nggih, menapa Pak? Iki kagem bucangik saking kula Sugeng Parangkusumo Bantul DIY. Wah, penggemar wayang kulit sejak tahun 70 sampai sekarang. Kula nyuwun gending sriuning kagem Kang Mas kula Pak Yoyok kalih Pak Jatmiko SP1. Matur suwun sanget saking Pak D Sugeng SP4 kula nyuwun sing nyanyi Tatin. Wong kuwi jatahmu keri ya. Iki jatahe Tatin. Sriuning Pak Tatin. Sriuning saka Mas Sugeng Parangkusumo. Ya. Nggih. Parangkusumo nggih wonten mriki nggih. Piye? Trans wonten mriki tapi ne. Niku saking Jogja. Saka Jogja. 70 tahun. Sejak tahun 70 sampai sekarang wis pirang nggih. 10 tahun. 50 tahunan ya. Suwe ya. Luar biasa. Niki nonton Kelumpang Selatan nggih. Kelumpang Selatan. Nggih, niki kula ngaturaken menapa, Pak? Sakaremu, sing sak senengmu kowe arep nembang apa? Ya, sing para warga ya seneng. Ngono ya, Pak. Iya. Oh, Pak Gareng nggih sampun hak rawuh. Pundi Pak Gareng? Niki? Oh, nggih. Oh iya. Nggih nyuwun apa, Pak? Wonten pawendutan. Kowe sak lagu siki engko Pak, terus Pak Gareng jumeneng. Siap. Ya, monggo. Apa ana sah?
manut karo kowe. Sesideman mawon. Ya, sesideman. Ya cara karyane Mbah Sukron Suwanda dibawani sik mangga karo engko men Mas Pak Gareng men ngaso dila. Ya. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang olah budaya Sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayungyon selendang kuning Kang Sangking bukir swara kurang premono ning wasis Hangung romarang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis mangga ya terus tresno sesideman becik monggo luwih becik patenono timbang bepisahan ayo Sulistya barewangi samudana kula warga garwalan praputra tang retunde eno liwat kincanging alismu kuwasa nglandang atiku nadyan wis ling serius aku isih mampu ngeladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketua anrimpong jiwa ragaku kok kurang kehormatan mamprong rubuh ngarepin jong ya
urip ana kutha gedhe kowe tak tukake isine kowe apa wae nadyan sesidem yo mangga balung alam wujudke luwih becik patenane timbang pepisahan ladyan kang sulestya tarewangi samudana lawan kula warga karwalan putra liwat janging alismu kuwasat endang salatiku aja dirasa yen wis lingsir yuswaku aku isih mampu monggo kowe bocah kuno nadyan bocah kuno jiwa ragaku kakuro kehormatan mampro tubuh harapinjo urip ana kutha gedhe kowe tak tukake isine kowe apa-apa wae nadyan sesidem masih tak sebut niki wae sesidaman sampun Mas Eno. matur sembah nuwun Nggih. kaya kowe mau entuk saweran kuwi mau Inggih niki kinten kalih saking sapa saking Mbak sapa Bapakku Ranji nika lho Pak. ah iya Kesupen kula. daleme mbiyen dienggo nginep awake dhewe pas nek Ranji Ranji nika. iya matur suwun Bapak. matur sembah Kalih nuwun enten iki wau. heeh Mas Sinten ki kakangne Mas sapa ora apa-apa mak ayo mumpung anu Pak Gareng kepareng wis kepareng rawuh no ya diaturi supaya tindak kene dicaosi mik iya panjenengane sing luwih pono laladan Kalimantan Selatan kene iya duduk dulu ya monggo ayo Mas Gareng monggo ya ya serampat no ya
luar biasa. Mriku mawon Mas Gareng mboten. Oh nggih, kula mriki mawon. Lah jumeneng kok ya. Oh, ngoten ta. Lah kula nggih rada-rada wedi ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Menika kepanggih wonten dusun Sukamaju. Nggih, Desa Sukamaju. Nggih, nderek Mang Ayu Bagya dalu menika wah luar biasa. Atase ngresmekne Bali Desa sama undang dalang kondang Ki Sena Nugroho. Ah, mboten. Tenan kaya luar biasa ki melok Sena Nugroho ki gawane lho aku sing gak betah. Gawane sindene niki lho. Enek iki tak ibarate ngono sing sebelah kono ki peyek kacang. Tuwipis mesti kemremes apa nek pas kacange weh mesti gurih. Sing tengah kacang, sing tengah. Lah sing niki ibarate tahu isi. Wow. Tahu isi. Nggih. Ning tahu isi mercon. Kok tahu isi mercon pripun? Ora mboten hati-hati kalih niku sidamu so meslek kok ya. Nggih. Regane pripun Mas? Kok tahu isi mercon niku napa galak napa pripun? Tinggalane ngoten tahu niku tahu isi mercon niku bahaya. Bener sawangane kaya ngene lek dipangan lo hati-hati lek mangan iso mledhos kaya ngoten niku dadine. Nggih. Terus jajere Mbak Ayu. Sing niki, lah niki. Ayu-ayu nggih kacamata. Kacamata. Lho mbok diganti to? Pun biyen ki jenenge kacamata. Oh alah. Nggih. Niki nggih ibarate ngoten nggih. Napa nggih lemper? Kok lemper? Nggih, bentuke ngeten iki, ya diwehi sunduk-sunduk anu ngono iki. Lah lek sing mriki sing kalih niki ibarate buah. Buah niki sing niki buah semangka non biji. Sing niki Mbak warni, lek aku wani demok lek iki. Mergo ya wis lek arep kono ra wani. Buah semangka malah kula sing ra wani demok sing abang. Lho jenengan wani mawon penak kok demokne. Lho. Alasane napa mriki mboten beto security re. Aman. Nggih. Lek menika nggih buah. Buah napa? Buah apel. Ning apel sing bosok nika. Oh ya sia-sia ora. Mboten sia-sia tekno. Lah kula ngesir niki pinten-pinten taun mboten diimbangi. Kok iso? Walah, lah kula ngesir wis enek 5 taun. Lah karo aku sajake kuwi pangan apane aja ora sambok pangan mbok omoti tok ra apa-apa lho. Nggih, matur suwun Mas Gareng sampun kersa ngrencangi kaliyan kula. Dadi tentrem ati kula. Kula sing matur sembah nuwun estu niku jenengan dadi seni pinunjul kersa lungguh bebarengan karo seni-seni lokal niku walah luar biasa estu niku. Seni menika mboten wonten bentenipun. Oh, ngaten. Saking mriki pokokipun anggen sampun kersa gegulang bab seni. Menawa janjanipun seni menika mboten wonten kastanipun utawi mboten wonten derajatipun. Kula seniman panjenengan nggih seniman pun ngoten mawon. Nggih matur sembah nuwun. Nggih mugi-mugi mawon sedaya dipun paringi panjang yuswa. Nggih mboten dangu melih jenengan saged sowan mriki ngoten lho maksud. Amin nggih. Nggih. Ya penak lho. Delok kaya ngono anggit kuwi dalang iki mesti serem iki ya. Coba ya kaya ora. Biasa iki lek dalang ngono kuwi seru. Mboten. Penak ya tenan kok nggih matur sembah nuwun. Nggih. Niki mau wonten pamundutan lagu. Kersakaken napa? Sing disuwun Mbak Tatin. Oh iya. Suwun apa? Tahu isi. Sriuning. Nggih. Niku mboten tahu isi. Iki tenan lur rasakne dhewe kok. Napa niki? Niku dateng Yojo kondange mboten tahu isi. Lah napa? Nangka blonyoh. Nangka blonyoh ki bentuk napa? Napa lek teng mriki jenenge nangka celeng niku ngeten iki to? Nangka celeng niku pripun? Nangka celeng niku empuk ning ya blonyok ngoten niku wau. Wah nggih niku paling kok. Nggih niku. Nek kene iki nangka celeng. Nggih niku. Berarti niki nek digabung antara Yojo karo niki berarti celeng blonyoh niki. Lah nggih niki bentuke ngeten niki.
Model ngeten iki senengane nguyah-nguyuh ngono modele niku. Nggih. Ayo Mbak Tatin jumeneng, monggo. Wah. Anggo mix sing kepenak. Ya. Wah. Wow. Pesindan berbobot sumpah bobotnya 68. Sugeng dalu Mbak Yu. Inggih. Pareng Halo. Pareng Iki sugeng dalu. Ngokur ngene tok lho. Sesuk garengo dhewe kowe. Ya. Kok nek kena corona piye lho? Oh, ra entuk dalaman. Sampeyan iki ora ngerti artine corona. Lah apa artine? Komunitas rondo mempesona kok ya. Lah aku kudu rondo lho. Heh? Kudu rondo. Sampeyan urung rondo? Kok urung rondo? Ya aja. Ajeng. Arep meniku. Ampun. Soale rencana ajeng mateni bojone dhewe niku. Ngoten to. Lah nggih to, percaya ora tahu isi kok ya. Padake. Ora jenengan rong kenal aku kok nek tahu isi maksudnya piye? Modar ora. Ya. Mas Gareng, Nggih. awong kula niki sing bendina ngekeki rejeki niku nek ngenyak wae dipendel kok. Lah nggih niku wae. Niki bojone ning omah niku daginge mung kare nggoni lato. Astaga. Kaya mbot ora ngono. Ora nek urung kenalan nak ya kenalan sik urung-urung kok wis ngonekke tahu isi wae isi mercon lho. Pengen tak jebluki apa piye? Lah aku mau apa muni ngono? Lah, Umum piye? tahu. Tahu apa? Tahu isi. Lah ya bener to. Kok dadak nganggo mercon? Lah ya tahu lek diisi mercon lek mangane gak hati-hati kan ya kebledosan. Wong urung kenal kok wis muni bledas-bledas. Aduh, lah aku ngene iki lho, aku lek rene tutune bojo iki rasa bebas awinan. Lho, panjenengan pundi garwane ingkang pundi? Lah kae mau. Wah, wong sing paling kenyih dhewe kae. Lah, mbok dikenalke. Jenenge ora gur Tatin. Lah sapa? Bunga. Kok bunga? Bunga temi. Tak kira bunga tirah ngono. Oh ya, tepungan kene. Ya rene, masa wong wedok kok sing kan rono. Ah iya ta. Biasa sinden lek ngene iki ora suwe nyidam. Nyidam apa? Maksudnya Ngapa ngene? ngene. Iya, kok dadak nganggo ngene-ngene ngapa? Lah wong kan pertamane ya ngene terus ngene to. Ora sing ngene kari dhewe iki ngapa? Maksudnya nglairke. Ya iso wong nek awakan kaya kowe iki ya subur tenan kok, Tin. Tenang iki. Jarine kowe iki ketetesan banyu udane meteng. Lah ngene niku. Mulane aku nek udan ndelik ben. Samane nek ketemu iki bahaya iki. Ketemu iki. Jenengan kuwi lho. Kok iso bahaya-bahayane ku nang ndi? Lah iki rupane kaya banyu udan ngono kok. Aku. Ya aku ternyata tukang diledek kok ya. Iki sida salaman ora? Sida. Ya kek rene. Dang. Sapa jenenge sapa? Reng. Iki rasa diremet-remet ngono lho nek. Meneng to, ndek ngaku ngene iki entuk 2 gram kok ya. Wah, lah ya maling jebulane. Maling piye? Maling nek penadahe kok ya aku. Lah endi penadae? Kae lho. Pak Bejo kuwi lho. Anak sing nadahi. Nggih. Ayo dibawani, Tin. Yo. Sriuning. Sriuning. Engko men dijogeti Mas Gareng. Mas Gareng. Ya. Mas Gareng, Gareng kok lemu to? Kudune Gareng ki cilik nggih pincang ngono kok iki lemu. Ngerti ya. Ngapa? Iki kan garang sing bebas saka corona. Dadine kaya ngene iki. Oh, nek bebas corona ngene iki. Heeh, ora ngono. Gareng nang kene iki beda karo gareng Jawa. Gareng nang kene iki sampingane sing lebih ngene. Lah apa? Sampingane napa? Dodo sawit. Lumayan kok ya. Mulane kok ireng. Mulane aku sadurungan wis ngomong karo panitia to jan golek gareng liya sing putih aku ngono lho. Ora urung kaya panggah kepangan iki. Lah ya wong ireng tenan kok kon. Ora aku iki kok yo gatekke yo ben ireng yo ben kuning yo ben kok ana kulit kok tok gagas lho. Lah ketok lho. Aku iki ireng yo jabane kok. Lah, Jerone saya ireng. cakut. Aku rawani nek delok jerone. Rawani. Ora usah jero-jeroan. Kok apamu rawani kok tak wanekke. Mbak Tatin. Nggih, Sriuning nggih. Jeneng lengkape sapa ta? Nami ki lho, Tatin Lestari Handayani. Sapa? Alah rasa nyedak-nyedak. Ora aku karo namane pipine lho walus tenan e. Enggak. Bawani nggih. Heeh.
putri kang sulistyeng warni. Sumpah aku krungu lho. Ngapa? Perut ngono lho. Endi sing perut endi? Aku ngene mau ya. Krungu apa? Krungu. Ya keseran berarti. Sri hening mustika tuban putra Kanjeng sira jejer ngono kuwi ketok lagi ya. Ketok napa nih? Ayo kowe putih, Mas Gareng ireng kaya kambil sawit dicencangi sapi. Ora kaya tai cecak. Lambene. Lah iki wis persis lho putih lho. Ngapa lho? Pak Gareng. Oh, Mas Gareng. Tatin piye, Ndok? Wah. Mati Pak Gareng ora krungu Mas. Seprene aku celuk emas lagi iki kok ya. Lah aku dene piye, Mas? Walah, bojoku sing ning kono kaya nyeluk aku piye, Wuk. Hah? Wuk. Wok ki piye? Takon ning mamaku, "Mak, Wuk, aku tempundi?" Wowok. Wowok ki panggilan sayang. Panggilan sayang piye lek nang Jawa ku kono Wuk ku ya wong edan kuwi kok ya. Lah aku ora ngerti kok ya. Wowok. Iya. Tak prangkang bejana kara bebelo wirat moyo Ilate. Apa lho? Delok ilate kaya keder. Ora lho. Lah nyuwara lek ilat ora keder kon piye? Kon meneng ae ngono. Ilate. Ora ya. Bulane ilate ya ireng. Kok kabeh ireng ana yang putih blas. Tenan kok Kang. Wis aku wis pokoke nek iki matiku dina iki pokoke. Heeh. Ngene aku jane dene aku semoh lho jane. Kok sik to Tatin iki ya kebangetan ora ana wong ireng kok sak ilate. Lah iya kok mbok jajal kan melet ra ireng jajal. Oh iya. Kae mbok tok mat. Lho. Malah iso keder lho. Lah ya ireng mboten? Hah? Ireng mboten? Abang kok. Abang iya buta warna iki. Endi ta jajal melet meneh? Ih. Kok kayak celeng mau. Aku arep ngurus sing celeng mau lho. Mas. Hei. Celeng apa? Saiki ya apa ya ana jeneng celeng terus melet. Pada umumnya lek sing melet ku petik. Ya akar muni kuwi ora tegel. Ora mentolo ngono ta maksudmu ki? Ya. Ana. Tanwurung sriuning. Apa ta? Ora ganggu ta? Lah Mbak ning kalau Mbak ning tanggaku lho senengane bubur. Gugur. Dadi kusum. Mangga. Mangga Mbak Tatin. Sri hening mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anandang
Sriuning mesti katuban lapuh tresnan lan sapaya pati marang Raden Wiratmaya wis prasetya nandang berarti sedhening tatan grehita kang sinepa Lolo. Badi Wiratmaya putranira sira lawe adipati Sri ning putrane kabeh wong nyopati kalikane ngerti kaputuhing madya laga kok pratanding tresnane winadaya ing nampite ing para suhune senadyan wekasanira abeng lena alamku aku Ya. sampun Matur suwun Mbak Tati Nggih. wis kepareng ngaturake Ya. Sriuning ki mau pamundutan saka Piyayi Aja sing wis taun 70 lenggah ning kene no. Ya, ora apa-apa, Mak iya. Mas Gareng. Nggih.